Di ngapura ya Pak De. Ora masalah. Aku mau mblasuk Lah kono dipalang apa buat batang pohon to. Nggon kono kuwi. Lah aku ge bablase tekan nggon jurang kono. Latret sak dawane nglakon aku. Lah jurang kono iku ora wayangan. Lah iya makane kuwi kok katane sudah sampai matane iki nggon ngendi aku ya ngono. Nggih. Nggih. Ajeng lajengan nyanyi napa ajeng rembagan rumiyin? Rembagan riyen ora apa-apa. Oke. Alan-alan ya, Nduk. Aja dikoplo. Gawe ketawa apa ladrang wae. Oke, Pak De. Siap. Nah, lajeng. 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 J ora C. J. J. Lajeng. Nah, kuwi. Wah iya. Ajeng, lajengan apa ajeng? Langsung. Ya garek keluargane wis mulih apa urung? Nek keluargane lumpuk ya gak diteruske. Gah aku. Napa ta? Rembukan kok ngono gah aku. Lah iya keluargane nek wis lumpuk ayo diteruske anggone lelagon. Oh. Wingi kono Pak De Gareng ngerti sing nyaron kae turu wingi terus ngerti turu ngakar-akar ngono terus wonge muni, "Yo, gek iki keluargane dikabari apa urung?" Anake jek cilik-cilik. Ayo ditembangke sik. Tembang riyen nggih. Anggone omongan mengko. Oke. Ya. Sak langgaman. Ya. Sinten riyen? Jenengan riyen, Mbak? Oke. Lamet wis katon tejane yen mbok berangkat tanpa cara aduh wiragane sintawan tan ambos yen pesangut wimbo patut nyata tapi kontrak hati aduh lestariya pamli lagi gak sarek Nadia tebasane ngalingan godhong salaban kambas wis boncetan rasa
Sami-sami. Lenggah malih Mbak Anggi. Walah, Mbak Anggi lembut sekali ya, Pak De. Iya. Dagangan kok. Kok dagangan? Lah ya tegese iki dagangan sing harus dipertahankan kelembutannya. Oh. Ngono, sinden ki kudu lembutan, Nduk. Omong ngono ta? Ora lembute diayak kok piye ta. Kok kaya glepung ya. Glepung ora glepung. Sabar kok. Karo Google Map dikirae ning gone aku ngono. Kon bablas ya aku bablas terus bulane rene. Wi sing Mundur ngomong aku. Sing ngomong wong wedok ta wi ning ndape? Wong wedok nek ana wonge pengen tak antemi, Pak De. Antemi? Heeh. Tenan, nek pomo ketemu aku lho tak polo ya ana tak ajar kok. Sopo to jane Tau wonge? keblasok aku yo an kok Ning ndi? belok kiri. Ya, iya belok kiri. Belok. Belok kanan, wong kanan ora nek dalan, aku tetep belok kiri. Belok kanan, aku tetep belok kiri wong kanan ora nek jalan. Lah kok Google ngomong, "Kiri rumah janda, Anda mau apa?" ngono. Kok ya roh ruwe ya nek barang. Nggih, ngapunten nggih sederek-sederek Pak Elik nggih. Kula Radi Randa dadinan niki wau nggih. Dadinan. Apa to Pak De? Sederek ora sederek. Sederek, sedulur-sedulur, Bapak Ibu kabeh para warga lan apa nggih? Rencang napa sih? Ya sederek to sedulur. Seduluri Wis sederek. arep mbok derek, arep mbok gandeng, arep mbok seret, arep mbok. Ya wis. Munggah ketowe. Tekno kok ya. Iya, aku bola bali lo neng Kaloran, tapi ya yang di sini kayaknya baru ini aku. Oh, neng kene iki lagi pisan iki. Ya, biasa di bawah itu wihara itu. Ya sing ngisor rodo ngisor nek iki paling dhuwur iki aku. Berarti mayoritas pamriksa wis kenal karo De Elisa. Oh, Mbok Menawi, napa ngertos kula, Pak? Oh. Alhamdulillah, Pak De. Terkenal. Kula niku napa, Pak? Kuwi lak lagek kene. Heeh. Oh, lagi. Ibu nggih ngertos kula. Kula napa? Kok jare wedhus. Wong. Kok soalnya wong kok weweng ngono. Iki penonton semene akeh. Nggih, Pak De. Heeh, iki bela tresna karo panjenengane Mas Selik. Mas Elik. Mas Elik. Mas Elik menika wis ketara nek angger duwe gawe nganti do mek lumpuk kabeh tumplek blek. Tumplek Kuwi blek. sisa dititeni. Tumplek Blek. Tumplek blek. Tumplek blek. Tumplek blek. Tumplek blek. Tumplek. Ya kuwi lho, maksudnya bisa pada berangkat wis direwangi arep adohe kaya ngopo ya kalau udah pada melubuk. Berarti wis ceto ini piyayine mesti serawunge apik. Ya, siji serawunge apik, serawunge becik, ping pindho penasaran karo Mas Yusuf Ansor. Ping telu penasaran karo Mbak Elisa. Ping papat. Ping papat. Mpun niku tok. Ora penasaran karo jenengan? Nggo apa aku ning kene iki batih, Mas. Aku warga masyarakat teng mriki. Nek batik berarti ora bayaran jenengan. Berarti nek nyumbang, Pak De. Ya nek Nyumbang. ya nyumbang. Nyumbang ya ora kotongan lho amplop mung Nyumbang nek Mas Erik nyumbang kanca plek kok nyumbang. Kanca plek. Plek ki apa? Kanca plek iki akrab ngakrab. Sake akrabe dadi plek ngono Mas. Kanca akrab nek arep Mas Elik. Paling ora wong kabeh wis kenal gareng tralala ya aku tetep nyumbang, Mas. Lah nggih. Selawe. Wangun-wangune ya Mas Yusuf. Gareng tralalai kurang kondang apa saka Jawa Barat, Jawa Timur, Papua. Kenal lho gareng tralala. Wong piyayi wis terkenal donya akhirat kok. Ra isin. Lah selawe ora tak tulisi gareng kok. Lah, Tulisi hamba Allah. permainane ngono ta jebule. Wong do nyumbang. Kan ora sombong. Ya. Ya nadyanto terlambat ki paribasan Cina mengatakan cingpong Cina pacianco. Weh. Apa artine? Bahasan Tiongkokan iki. Enggak mesti. Artinya apa? Ora tahu bahasa Cina mesti. Ora dong aku. Artinya itu lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Lah. Apa mau baleni? Oh, cici pati cuaca. Oh. Ki nek kon mbok balani meneh wis beda meneh lho iki. Beda meneh. Wong ngawur kok. Kayane kok Wong ngawur to. Lho ora Cina ki ana alus, ana kasar, ana ngoko, Mas. Oh, ngoten. Ada tingkat
Katane iki mau cara apa? Iki mau halus. Oh, alus. Cara kasare? Congcotmu pancen jawa nyawa. Nah, Congcot. lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Sama sekali. Nah. Lah iya, wis pokoke sing penting iso sowan kene aku wis seneng kok. Miwon. Mingguan artine Bumbu masak lho. miwon. Lah ya miwon. Cing. Apa kuwi? Nyebrang kali. Oh, nyebrang kali iki cing. Leng cetiu duleng ling hiu. Artine Maling mancik watu guling malinge mlayu. Wah. Iya. Dolan nang ngetan pengen terus. Aku sesuk arep kulak ning gone jenengan. Ya. Tapian seng apa kuwi, Pak De? ora iso lungguh. Tapi anseng. Ya apa iso lungguh tapian seng ngono. Arep lungguh piye lho? Lain dale doak-doak. Lempan pit. Apa kuwi? Klet. Wes lah mah tekan ngendi-ngendi lah iki Pak anu caos panglipur kantor sederek. Gojek ono ora tekan ngendi-ngendi ya. Ya teko Cina barang kok. Nggih. Mo. Apa? Enggak. Apa kuwi? Aku cah suci kok. Ono. Ya, ngaturke lelagon ya. Nggih. Lelagon nggih, mbok mlayu wonten. Ning sedulur mriki pun pirsa Mbak Elisa nggih. Nggih sedereng pirsa, dereng ngertos kula derek tepang. Derek tepang nggih kalih sederek niki desane apa kaloran tapi anunya apa? Batur Sari. Pak Batur Sari ya. Ya, Batur Sari ora Batur bayi lho ya. Batur Sari. Batur Sari, kula derek tepang nggih niki kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih, seko toli-toli. Kok ndi? Seko toli-toli. Toli. Kok kaya tahu kenal aku. Toli. Udah tahu. Tahu tempat sana. Tahu kata-kata aku kaya tahu kenal lho. Oh, tahu kenali, tahu weruh mau ro. Tahu weruh. Malah ketoke duwe nduk aku. Oh, kok iso ya? Berarti udah pernah di sana, maksudnya udah pernah jadi bupati apa itu? Sulawesi itu ya? Iya. Ah, iya bener. Kok ketoke duwe? Iya. Maksudnya duwe sedulur di Sulawesi, Oh, di Toli-Toli. iya. Itu yang Toli-Toli itu asli. Tolinya maksudnya Toli itu nama daerah. Bapakku seko Toli-Toli. Oh, bapak yang dari Toli-Toli. Ya bener bapak berarti ya Toli-Toli. Bapak. Hei. Nembang. Kalau kenalan kok. Ya. Kalau ibu? Ibu seko Lambelu. Aku ki tanya. Nggih. Nek bapak lah dari Seko Toli-Toli. Toli-Toli. Lah kalau ibu? Seko Lambelu. Ya jangan marah toh. Kan saya tanya kok malah ngelambek-ngelambek. Pertanyaannya apa? Bapak dari? Seko Toli-Toli. Ya iya dari Toli-Toli. Ya asalnya bapak Toli-Toli. Lah kalau ibu itu loh. Seko Lambelu. Lambelu, Pakde. Lambemu dhewe. Lambelu itu apa? Daerah. Oh, jadi ada ya sana itu? Ada ning Morowali nggon nikel. Wah, jadi bagian tubuh itu ada di sana ya. Ada lambelu, ada gundulu, dedalu. Ada juga kalau dari Bon Kopi turun itu namanya Toboli. Dari kebun kopi Bon turun. Kopi itu kalau naik gunung itu Bon Kopi, nek medon Toboli. Kebun kopi naik gunung kok terus Kalau medun Toboli. itu enggak menggok dulu terus baru ke Doboli gitu ya? Yang itu pakai rodo menggok-menggok dikit terus medon Toboli. Oh, Doboli. Ya. Wah, iya. Toboli. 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 Ya, gitu ya. Ini jadi bapak Perkenalan wis ya. blasteran ya. Blasteran. Blasteran. Yo. Anak saya nih ya blasteran. Ngendi karo ngendi? Mboke Jawa. Oh, Jawa, Bapak Gibas. Kok kaya ngerti ya? Peranakan apa? Oh, wedus jare ibuke. Alah, Pade. Nggih niki ngaturaken salam-salam menika yang nonton dari streaming ada 5.300 Luar biasa. pemirsa. Matur Hebat. suwun. Terima kasih. Nek
didokok kene enggak cukup Pak De. Cukup. 5.300 sih. 5.300 sih sopo. Berantek nggone nggo penonton semene iki. Melayang live streaming kita doakan sehat selalu, panjang umurnya, lancar rezekinya untuk yang menyaksikan lewat live streaming semuanya pinaringan rezeki yang barokah. Amin. Ada tadi salam dari Mbayat Klaten sama Wonogiri itu minta podang kuning. Dari Jakarta Sobat Ngebiar juga ada request mawar kuning. Sing kuning-kuning. Jakarta Mas Tarno Tania Jaya mawar apa podang kuning. Ya. Teman saya yang di Malaysia. Ada dari Malaysia. Ada. Walid. Upin Ipin. Oh, Upin Ipin toh. Tak kira sopo. Ya ada pamundutan lain Mas Yusuf yang belum dibacakan. Nggih, niki wae anu Pak. Podang kuning sami wis sami. Siji kono wae. Mbok menawi Mas Eli nyuwun. Nah, ini penting. Ini penting. Mas Elik ini harus berdiri dulu di sini mengucapkan malah Mbak Parani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Anu saged jumeneng wonten mriko. Loh, nek Mas Elik niki wis mawon. Mas Elik wis lungguh ya sing ngedekne kowe. Oh nggih. Niki kula ajeng matur, mbok menawi panjenengan wonten kepinginan napa kersa lagu menapa? Nggih napa? Napa-napa kersa. Napa-napa kersa Pak De? Nek cara nggonku ana drembo. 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 Kuwi apa-apa net ora nolak. Drembo nek cara nggonmu regane pira? Kuwi ya kisaran 5 juta munggah. Nek drembo 5 juta munggah niku Pak Eli. Mboten saged kirang. Ngomong kuwi wis paling apik. Oh. Niku pon paling. Iki malah nyang-nyangan wedhus. Nggih mboten wonten pamundutan estu kagem putrane. Pon bebas matur suwun. Oke, siap. Wedhus. Wes bebas iki mau manuk sikik wae ya. Manuk Ya. apa? Manuke podang, seret Oh, ireng. wedang kuning. Iya. Wedang manuk ki akeh kok. Manuk kutut manggungnya ya manuk ya Mas ya? Nggih. Ah, terus jineman kae manuk blekok ya manuk. Nggih, Manuk Manuk ki betek. akeh nggon tembangi akeh. Aku Manuk, duwe manuk regane 20 juta. Larang banget. Larang. Manuk apa? Manuk saka anu Murai Batu Sumatera. Wih, Murai Batu Sumatera. Aku duwe manuk ki slulup neng banyu 10 jam ora mati. elok. Ngapuh. 10 jam kok iso manuk ra mati. Manuke wong gogoh wedi. Gah aku Aku ra melu anek kowe. ora Aku ilang. aku suci ya aku. Nggih menika manuk podang. Bawa ya, Nduk. Bawalah. Oke beres, Pak. Oke, bawani suarae terbaik kok iya. Maji nemro ya. Nadyan wujud temong paksi Sira luma. Moji roji. Iki karangan piye? Agawe talinding brahta alus manis nang angel lho iki Pak De. Piye ta? Manuk apa kuwi? Alus, Alus, manis, manis, ning nyenengke. Angel lho. Angel. Alus e kene. Ning manuk kok manis ki entuk saka ngendi manuk kok manis? Le ngrasake piye? Lah raup gula. Oh iya ya. Raup kecap. Ya rada gurih nek kecap. Kuwi berarti manuk kuwi lara gula ya ya. Diabetes. Iya. Soale Kok iso? legi. Ah. Golek isi
podang jenar iba bunga hengatiku. Ngapa tak Pak De? Godani sinden-sinden ra. Ngrembug sesuk seragame apa? Wah, aduh apa ayo. Saru-saru mesti. Aku malah tekok sesuk seragame apa? Malah niken ngomong ora seragaman ngono. Nyanding bisa dadi tombo ditembangke Cahayu. Yeh katur putranipun Pak Elik. Namanya siapa tadi? Mosok urung kenal karo anake Pak Ya Elik. belum mah. Ah, Sapa? tak tekok sik. Padha wae lah. Asmane wae sinten, Mas? Dek Anaski Abdi Anaksi, Negara. Abdi. Anaksi, Dek Anaksi Anaksi. apa anaksa? Anaksi. Anaksi Abdi Negara. Abdi Negara. Anaksi Abdi Negara. Negara. Apa iya Pak De? Wape. Wah. Anaksi ini ku napa artinya Pak Elik? Anaknya si Anaknya? Abdi Negaranya itu Pak Elik berarti ya? Anaknya si Abdi, Abdi Negara. Negara. Karena beliau mengabdikan diri untuk negara. Oh. Sebagai yaitu guru di sekolah SMP ya Pak ya. Lah ya sebelum SMP kan SD dulu maksudnya itu. Tenggo nawi. Salah yo salah wae. Kleru meneh. Ngaren uripku wong iki kok kleru terus. Itu. Jadi namanya Anaksi Abdi Negara. Abdi Negara si pahlawan tanpa tanda jasa. Wah, Pak Jangan Guru. sampai so anakmu coba jenengke anarki musuh negara aja. Iki ta musuhe. Musuhe negara Bapak. Pedang kuning ya. Yes, siap. Puding konang. Apa? Ya, enggak. Oh, ya nek ngomong ning mic nak ya aku langsung tanggap. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng minterang dan kuhung. Ora krasa esuk awan ganti wengi. Man nyedar yo
ireng tak sawang tambah manis bunga yang tak kondanis podang kuningipun mak cangek Yulimbok. Nggih. Katur ingkang ngersakaken tembangipun podang kuning. Nggih. Diaturke swara emas Mbak Elisa Orcarus Sasaluse. Sasaluse. Alas. Saselalas. Alas. Wis kuwi asase. Iya, Pak De. Dawuh malih, Mas. Iki wae saking Pak Kadus. Pak Kadus. Pak Kadus niku biasanya nembang piyambak, Mas. Nah, Napa nggih? Nggih. pundi lenggah wonten pundi ta Pak Kadus? Pak Kadus ini biasanya nembang piyambak. Aturannya mriki Kadus kok ora nyanyi dimutasi dadi RT, ngoten. Oh. Peraturannya mriki ngoten, Mas. Oh, Pak Kadus malu-malu itu lah. Mboten. Wis wantene sae kok. Lah genah. Saploke sergep karaoke iki. Kok ngerti? Apal aku karo Pak Kadus, wong aku wis batih kene kok, Nduk. Oh iya iya iya. Nggih. Pak Kadus. Ya diaturi. Aturan minggah pepanggungan Pak Iya. Kadus. Monggo mriki Bapak Kadus tak aturi. Monggo, Pak. Tetembangan nyaket kanca-kanca mriki. Bapak Kadus monggo mriki ayo nyanyi. Tak dongake Pak Kadus sugih rejeki. Hop. Kowe mau begelongke aku tak Apa? begelongke. Sugeng dalu Pak Kadus. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih. Sugeng rawuh wonten dusun Batursari. Nggih, matur sembah nuwun saged Nggih. sowan mriki. Nggih. Selamat malam Pak Kadus. Selamat malam Mas Gareng. Beras bah habis beras makan gabah. Gimana? Sehat selalu Pak Kadus. Sehat selalu. Ah, Nyuwun kamunten Pak Kapolsek. Pak Nggih. Kades, mriki wonten Pak Kades Kewaraan. Pak, oh Pak saking Koramil rawuh. Nggih. Nggih. Pak Kepala Desa Gandun, Pak Kepala Desa Teleter. Pun jenengan numpukne kepala desa sing dereng nanggap Nggih. jenengan numpukne. Nggih. Leres Saged Mas. minggah pepanggungan sekalian mengke gek Mengke rame-rame. mengke ngaten niku. dikenalke teng mriki Nah. sinten sing dereng nanggap mengke kula wayangan. titeni ngoten Pak. Aja ngono maine ha. Heh. Ya ngono. Lah ya ngono ta. Di DP bareng. Piye carane Pak Kades ki nanggap wayang kabeh? Nah, ngono lho. Lagi ngoten ta Pak Kadus? Nggih. Setuju mboten? Setuju. Lah nggih aturane kepala desa ora Nggih. nanggap wayang tidak lemutasi dadi linmas. Pak kok saya medun. Ane ki ngono Mas Gareng wau rencana Nun. Pak Kepala Desa Gandun nggih badhe nimbali. Nah, tanggal pinten niku Pak? Nimbali sinten? Nek lah anu nimbali anu kula sak. Lah nggih nimbali Mas Yusuf. Mas Yusuf. Lah. Mas Yusuf sing dipun timbali Wayangane. kali Mbak Elisa. Lah, genah. Betul. Betul. Rebugane ngoten niku wau Mas kula Yusuf, mireng. Mbak Elisa. Anu mbok menawi jenengan salah mireng jenengan tanglet nggih. Cobi tanglet Pak Kepala Desa. Ngangge gareng. Nek wau ngaten. Oke. Mas Yusuf jenengan kapurih wayangan dengan kula jeng Agustus. Nggih. Nangge Kali Agustus. Mbak Elisa. Niku kula oke selone Agustus. Dalem? Oke selone Agustus. Anu nek kepala Enten desa. selane? Nggih. Dalem? Wo, ngendikane ngoten niku tok ngawuh. Lah wau WA kula mengke kula nggih awan barengi karo butonan ngoten. Topeng ireng. Ya, Pak. Karo butonan. Mungkin nek awan rasida berarti esuk elektun. Lah nek esuk awan kok nganti wengi ora sida kok batal kabeh ngono wis.
Pak Kapolsek mau nggih nyuwun dawuh. Lah alhamdulillah. Polsek arep Bayangkara, hari Bayangkara mesti. Mau request gladek glinding kok jineman kok. Oh, tak kira arep nanggap. Hari Bayangkara. Agustus jenengan rak nderekke Pak Bagong Darmono to, ora selo to jenengan. Lho kok sampean pirsa malahan? Loh, aku kan bianan karo kono. Apike, Pak? Nggih, pripun? Kepala desa sing ngajeng nanggap niku tanggale kudu manut kula. Oh, ngeten. Oh, nggih. Iki sak lakon dagelan meneh ra nggo ndas engko to. Nyuwun ngapunten jane kula wonten prayogi menawi kula jemeneng wonten mriki janipun. Lah mriki maaf niki napa mriki? Mriki mawon. Nah, ngoten niku Mriki boten prayogi mriki. Nek mriki kirang prayogi mriko. Mriko. Oh, napa gandulan rejing. Bebas mawon. Nek kalih Pak Kadus niki tenanan. Nggih. Pun kanca plek kok niki. Kanca nggih. Nggih, mulih digawani sayuran kula niku mesti. Kula niku mesti. Kula ken napa mriki? Aduh, non Ken napa kula mriki? yo nyanyi mesti yasinan. Oh. Nyanyi to. Napa? Dus. Kok Eh. dos to? Sing sopan. Sing sopan. Nek kepala dusun ki apa, Mas? Kadus. Nyeluk apa? Ayo kadus. Lah yo dus. Ayo sing sopan ra yo Pak Kadus ngono ora kok dus. Lah pake tak batin. Nggih, Pak ya? Nggih, leres Oke. nggih. Wong kita kan kebatinan toh. Iya, Lah kebatinan, punya ilmu kebatinan. Ngono. Nggih. Ora nek Pak Kades rak nyeluke nun utawa Pak Lurah nu rak nyeluke rah. Nggih. Nek Pak Carik nyeluke Rek. Lah ki nek Pak Carik nyeluke rek, Pak. Lah apa Pak Car? Lah nek Pak Car berarti nek Bu Carik ya nyeluke burek. Mas Gareng, dina mekane kondur dicegat Pak Cari niku enten Pak Cari wonten kathah niku Pak Mula Cari. kula nek dicegat niat kula ora mulih Pak niki kok. Nggih. Nembang ya, Pak? Nembang napa nggih kula jan pun mboten saged nembang sakniki. Iso nek karo Elisa iso. Nggih. Oh, nggih. Remene napa? Remene napa nggih? Apa? Mboten. Jambuala sak adole pekarangane apa piye? Kula isone mung bawa nganu nika napa niki? Dirembuk apa? Sesedeman. Napa? cuma. Sesedeman. Sideman. Oke. Siapa? Ayo. Ngenteni angkutan ki lho. Teko-teko malah dalane banget. Pak kira nek terapi dicokot iwak kae teh. Kula tak bawa sesedeman mawon. Oke. Mangke nek kula teng mriki kesuwen bosen penonton. Wah, Kula pun bendina kepethuk kalih Wong wedok kuwi senenge nek suwe pun to percaya. Nah, niki tak urus. Nek Coba napa elek niku? lho. Maksudnya ki wong lanang ki nek nyambut gane wong sedelok niku wong wedok mesti gelo. Napa? Oh, nggih. Ya, Ra? Nggih. Pancen dagelan kondang pinter. Areng mangkat ngombe oli kok. Oh, ngaten. Mula lunyu ya, Dek ya. Kayak cek turas setengah liter. Nggih. Mangke sing nyekar Mbak Elisa. Lah majite sapa kok nyekar ki? Nembang. Nek nyekar ki nang kuburan nang kijing, ki nek majite. Iki ora kadus tak Mangke bacok riyen. tenan kok iki kok. Pak Eli, niki pun bayar dereng niki. Lah mulane wis gleli ki berarti wis lunas. Oh. Mugakno sak karepe dhewe. Piye to Pak Eli ki wis pokoke nek teng mriki ki wis keluarga. Oh, iya. Sudah enak sekali ngeten. Enak. Enak Ora sekali. dimaem. Modar ora. Ah tuwek-tuwek kon mangan. Nah. Sampan bawa sik. Nggih. Balah apike. Jas. Bong. Kaget aku. Urung ya. Bahaya. Urung ya, Dek. Nan, Urung. aku juga sinden iki lho Mas. Ora kuwi ra turu kuwi ndonga. Ndonga kok bablasan ngorok. Sangka le Saniki? manuk. Sesuk karo ngukuti kacang. Ya sakniki. Wiwitane. Baleni. Wiwitane. Baleni sik sing cetha. Mikir ado. Wiwitane. Lah kok kene alon-alon krungune. Kanggo dolanan lho, Reng. Teng Prapatan Batur Sari lho. Handere sang peke. Jos wantene. Sae, Pak. Nggih. Pak Kadus sae napa sae? Eh, Sae swantene sae kok. Swantene sae. Piyai mriki ngakoni kabeh. Pak Kadus swantene sae. kok aku kok ndredeg to? Engko kek rong maem. Asam lambung. Biasanya gejalane ngono Mas, kayak keringet dingin ngono kae. Lah kuwi obate bio moringa. Kayak tak keuangan terus pokoke.
Priya bagus kang ulah budaya ora kalah suarane karo Gareng. Ayo. Ya, kadus kok. Soan menyang kutha gedhe. Kok ora sopan to? Apike nek ora bayaran nggo apa? Agak gleleng Gareng. Ora apa-apa. Bandara terus gayuyon selendang kuning kang saking wukir Mantuk wayangan keng mriki riyen di napa paringi winih jati londo. swara kurang permono Bagus, Pak. Bagus itu. ning wasisa ngongro Mas Gareng. Mas Gareng. Kirangan. Nek swara wis rada padane aku kalah lucu karo sampeyan. Lho, dalu tak lucok-lucoke. Iya. Gimana? Piye kowe mau? Mantuk keng mriki. Nggih. Anggung rong marang bendara Yasulestya. Kabaran nang omah aku sesuk meteng, Mas. Jangake alis Turunan kok kadus, Mas, ngomong ngono, Mas. terus tresno sesideman. Monggo dipun lajengaken Mbak Elisa. Kula piyambak mboten kalih Sih, jenengan. Mboten. Wah, kula pikir ajeng duet. Mboten. Duet. Duet no, Pak. Wah, kudune apa, Oke. Nduk? Apa, Mas? Duet. Duet ki wawan biru. Itu duet. Duet ki mangkok enek cendole. Dawet. Dawet sing nggo katokan ki dawet. Kowe wis. Itu Cak. Winie Jati mau piye Winie Jati mau? Sepak cilik. Aku kok diparingi winih jati. Nggih. Monggo, Pak, nembang, Pak. Mulai wayangan diparingi winih jati londo Nggih. karo Pak Kadus. Nggih. Luwe Luwe becik. Ya ra, aku wis krasa. Patenono Krasa aku. nimbang pemisah mring tiangkang selestya rewangi sambudono marang kulawarga garwa lan putra. Ayo, Mbak. Monggo, Mbak Elisa. Dangdut. Lewat kincange ngalismu bawa sehangat dan asane hatiku nadyan musling serius lagu Mangka ya. Mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung
diparingi winih jati piye, Mas? Urip ana ngelang donya. Diparingi winih jati londo karo Pak Kadus. Urip. Teko ngomah niku pun dadi dempel. Lah kok iso dadi dempel? Monggo lho lajengake. Iku ora tak dirke kanggo sesuk ae. Ya. Salah kan mau dintai terus. Monggo Mbak Elisa. Urip ana Asal oleh. Piye jatine, Mang? Tak gua ning dalan kok, Mas. Iya. Urip ana kutha gedhe. Matur suwun, Pak. Matur nuwun sami-sami. Matur nuwun Mas Gareng. Kula to. Nggih, matur nuwun. Sami-sami. Nggih. Kula ya ora ketung sini sebagai bayaran wis Pak Eli. Santai lah. Santai ya. Kita kan kancan. Iya, sama-sama. Sehat do sehat. Iya. Terus Ya, dikoordinasi kepala desa sing ngurung wayangan kuwi dikoordinasi. Iya, Mas, saya mau tanya jenengan kan dagelan kondang sakniki satu saja pertanyaan. Apa pertanyaan, Dik? Apa yang kata yang tidak ada lawan katanya? Kata yang tidak ada lawan katanya. Laki-laki, perempuan. Laki-laki, perempuan. Iya, duda, janda. Duda, janda. Heeh. Terus sapu lidi. Heeh. Terus Hei. Saiki nek tajam iki ora ono. apa? Tajam iki ora ono lawan katanya. Tajam tumpul. Ndak. Tajam. Bodoh sampeyan kula bodoh. Loh, tajam ki tumpul. Nggih. Niku salah. Loh, lah bener piye? Jenengan mau tindak saking pundi? Wonogiri? Hah? Pernah ada awas tikungan tumpul. Mesti awas tikungan tajam. Ayo. Saiki tumpul
tumpul tikungane, tak tanduri wit jati. Ora ono tulisane. Awas tikungan tumpul, anane hati-hati tikungan tajam. Kuwi lak tulisane. Lah iya. Tikungan tajam ki contoh menggambarkan bahwa tikungan itu menggoke nyeklek. Iya. Ora kok kuwi Ora. ora. Ora ono tulisan. Piye mau tikungane nyeklek ora ono, mesti tikungan tajam. Ora ono tikungan tumpul, ngono lho. Tawar ayo, Mas. Ya bener ora nek. Iya, heeh. Matur nuwun karo aku wis tawar ayo. Gopo kaya ngene ya. Ngene omah akeh ngene. Ngomah sing obrakan ngene iki. Oke. Kok ora nggowo mau. Wit jati ndek iki piye ceritane? Wis, jati piye? Mohon ngoten niku. Nggih, matur suwun Mbak Elisa. Nggih, ampun Yen kaget ngapunten. Mas Yusuf. Pripun? Inilah kedekatan Pak Kadus ki nek kali kanca-kanca seniman pun terhadap siapa saja ngeten iki. Lah nggih. Pancen piyayine humanis, humoris kalian warga masyarakat. Oh, jelas. Ngono ya, Pak. Nggih. Tungake sehat selalu. Matur suwun. Nggih, pipise sik sado to. Isa. Bu, kowe tlateni biomoringa tlateni. Bu, matur suwun Mas Gareng. Nggih, nggih, nggih. Allahumma Sampun. sholli ala sayyidina Nggih, Muhammad. sawise. Matur nuwun Mas Yusuf. Nggih. Pak Kadus. Ya. Ngaten tok ora sing keri iki. Ora nek sing keri. Ora nek sing lali apa bener? Wis, ora. Lah iya. Apa sing tak karepke apa? Apa menawa enten pangandikan sing tesih lali napa apa donga apa Wis diakhiri Mumpung pangandikane. ketemu masyarakat apa himbauan apa sesuk anu resik-resik apa-apa. Wis ora wis. Lah ya mbok menawa. Mbok bloko wae nek sing tak karepke iki sing kaya ngene iki. Lah lah, mboten Mas, mboten. Mboten. Pak Kades, monggo Pak Kades. Pundi sing tak Agustus badhe wayangan pundi niki? Kenalan Pak Kades sing Agustus badhe. Oh, sing 0706 niku. Wah, kualik tukuku pitu-pitu. Enek Pak Kapolsek lho. Nah. Enek Pak Kapolsek ora sembrono. Lho wong kula ya ora tuku kok. Lah, Titip. Kula ora. bedane apa? Kaya ngono kuwi saiki wis ora oleh, wis dilarang negara. Sehat ya Pak, Pak TNI. Ya, iki sak leting karo anakku. Weh, Nggih, sampean koramil pundi, Pak? Kaloran nggih. Anak kula ndandim Temanggung. weh, gleleng no. Kok gleleng piye? Lah priye? Mulih gluprut toli kok gleleng. Kok lah yo ya ngono kuwi pelatihan fisik kok. Ya orang dandim dandan dinamo kok. Bengkel dinamo kok. Iya. Nganti warang